Ah, anggaran desa dipotong mergo kebijakan pusat sing digawe Koperasi Merah Putih, ayo. Sing digawe pusat MBG, ayo. Iya. Lah ya, heeh. Mula awake dhewe nek ana wong tetep nglestarekke budayane ana desa, tetep rutin nanggap wayang utawa perorangan ngono wae wis ngucapake matur nuwun yo, ngucapake matur nuwun. Iya ya, Mak, ya. Ah. Ning tak kira untuk seluruh masyarakat Nganjuk tak kira ora luntur kok, no. Heeh, Senajan semua kebijakan mempengaruhi anggaran, ya. Ning tak kira warga masyarakat ana ing Kadipaten Nganjuk tidak luntur rasa tresnane marang kabudayan, wabil khusus wayang kulit. Wo, ngono ya, Mak. Heeh. Muga-muga iso terus dipertahankan. Biyen ana sing meneliti no, meneliti, heeh. Pagelaran wayang terbanyak, heeh. Kuwi ana ing Laladan Nganjuk, heeh. Entah kuwi dalang lokal, entah kuwi dalang saka njaba, pagelaran terbanyak kuwi ana ing Kabupaten Nganjuk. Aja to desane ngenekke bersih desa, per dusun wae mesti ngenekne bersih dusun dhewe lho, no. Oh, ngono, heeh. Malah ana sing per RW ngono barang. Lah iya. Muga-muga isih terus dipertahankan karo masyarakat Nganjuk anggone tresna karo kabudayan. Ya kuwi kanthi cara nguri-nguri lan ngurip-urip budaya. Heeh. Eling-eling wayang kuwi jati dirine wong Jawa. Heeh. Wayang kulit kuwi luas kang sarta luwes, luas kang sarta luwes. Heeh. Ora mung kinarya hiburan, ora mung kinarya entertainment. Heeh. Ning iso ditonton dadi tuntunan kang kebak ing reh tatanan wayang kulit. Wayang kulit kuwi, heeh. Mula wayang kuwi tatanane, heeh. Kuwi wayange ditata nengen, ditata ngiwa. Heeh. Kuwi jenenge simpingan. Ha iya, heeh. Simpingan tengen karo simpingan kiwa. Heeh, kuwi ya ana filosofine. Enek. Tengen kuwi antenge angen-angen. Oh iya, heeh. Iya, antenge angen-angen. Heeh. Nek kiwa, kiwa iki iki hawa. Oh, ngono, heeh. Mula awake dhewe apa meneh iki wis rampung anggone nglakoni sasi Ramadan, poso sewulan utuh. Iya. Awake dhewe kena kanggo kaca benggala. Oh, ngono, Mak. Heeh. Anggone ngendhalekake nafsu, heeh. Para sarjana sujaning budi, para kiai alim ulama nate paring dawuh, titikane wong poso Ramadan kuwi ketrima apa ora posone kuwi titikane bar sasi Ramadan kuwi tumindake saya becik apa mundhak ala. Kowe ngono ya, Mak. Heeh. Iya, iya, Mak, iya, ngestokake dawuh. Heeh. Sing penting anggone awake dhewe ngendhaleni hawa nafsu kudu pinter, kudu wicaksana. Pancen bener kapara nyata kok, no. Heeh. Mula perang sing paling abot kuwi dudu perang secara fisik. Heeh. Dudu perang gegempuran, heeh. Nanging bisa ngalahke awake dhewe, ngalahke nafsune dhewe. Kuwi perang sing paling abot, no. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Iya, iya, ngestokake dawuh. Apa sing dadi dawuh pangandikane biyung bakal tak gegem kinarya pepakem, Mak. Heeh. Kembali ke benang merah, heeh, iki bakune seneng-seneng kang sarta amuji syukur, heeh. Iki panggilane panggilane Mas Fanda karo Mbak Vina ngono wae no. Oh iya, heeh. Anggone wis rampung, wis kasembadan netepi gapuraning bebrayan, heeh, wis sah secara agama kang sarta negara, iya. Nderek memuji muga-muga dalam membangun bahtera rumah tangga ke depannya dapat mewujudkan keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Iya. Satemaking tembe mburine bisa pinaringan momongan golek kencana kang bisa tata jalma wujude putra utawa putri, heeh. Nek putra dadi putra sing soleh, nek putri dadi putri sing solehah, piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Amin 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 Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.